dhuwur kene. Lho nyatane kono nesu jare ora. Dhuwur kene maksude. Sebulane ya cemburu. Ya cemburu, jare ra ngopo-ngopo. Aku seumuran kono nesu. Nggih, coba Pak rangkulan ngene iki, Pak. Ngene iki. Iya. Ah, ngono kuwi nyo. 50 pucet ta. Nek, rangkul meneh. Iya, ya. Yo 50. Kekno Mega. Jarene nesu. Gini kok ngenai duit. Hei, dek rene yo. Kekno Mega. Iya. Lah. Kuwi latihan lho Pak, latihan. Kono Latihan menafkahi. Sayang, jangan dilihat dari hasilnya ya. Gimana sih, Wong? Waduh, Lah pripun to? belas ora romantis. Enok tapi aja sipo. Lah napa? Mbah Buyut. Oh iya, Mbak Buyut. Iki aku sederma dikongkon. Nggih. Biasa toh model biyen ki mak jomblang. Masa yang-yangan model saiki kok 50. Ning model biyen ki mak coba. Dalane urung entuk apa-apa. Genah ora tekan ngene iki. Kupung kang. Oh iya. Lah wong niki wau loro kok dadi siji lho. Lah aja fitnah kowe nok. Aku njupuk siji. Ku siji kok. Tampanono. Matur suwun. Jenenge latihan menafkahi. Truk Petruk. Alhamdulillah peparingipun saking Mas Dalang. Mugi pun lintu kathah berkah barokah. Saewe do ra gugur aku sing mikir nganti menenet malah gugur. Alah mikir apa wong nek takon ngene jenengan enten karnaval napa mboten. Sing penting kan pertanyaan berhubung. Ya ora ngono. Nggih, wonten pamundutan napa malih menika? Enten gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih, Mak Sinden nyanyi. Oh, Sinden. Oh, sinden ya. Iki karo di Ali sinden. sing nyekel HP iki. Sing endi? Iki sing oh iki lho, iki cah iki. Sik nyepeng HP. Nggih niku lho, men ora dolanan HP kon ngadeg wae. Sen Mananya siapa? limang takone iki an Mananya siapa? takone dhewe ya. Mananya siapa? Ya ben ngatek kene tak tulungi nok, kene nok. Kene nok tak tulungi nok. Kae sing nulungi. Nah. Kene nok tak tulungi nok. Lagi jahar Ibu. Nggih, yuk ini kenalan. Sugeng dalu Mbah Bau. Pesonane ceme piar. Biar enek. Dalu asmane Dek sinten? Asmane Dik Sinten. Dewi Mega Prastiwi, Mbak. Dewi Mega Prastiwi. Aslinipun pundi? Sawit Gombang Ponjong. Orang ngerti. Pirsa jenengan pirsa. Sawit Gombang Ponjong. Ngendi kuwi? Ngerti ora jenengan? Niku sisih pundi? Yo aja ketole katrok ora ngerti ngendi-endi kan gayane kaget. Padahal yo ora ngerti tenan. Sawit Gombang Ponjong ki yo arah kono kae. Yang kesana kan? Iya, ke sana itu loh. Lah, yang sampean tak sawer itu loh. Neng endi ana? Aku dhewe Masih ora- sekolah atau Masih sekolah, Mbak. Kelas berapa? Kelas 2 SMP. Perangane sak leting karo Mas Dalang. Kepiye mau Taulan. Iya. Kaya awake dhewe mbiyen ya, Pak. Jenengan kelas Hei! SMP. kepiye mau? Anu boten. Sak apa? Mbak Mega niki tesih SMP. Oh, ora aku mau krungune ora kuwi ya. Urene jenengan nggih SMP. Lah ning kelas 3 ora kelas 2. Lah biasa aku karo bojoku ki aku kelas 6 kono kelas 3. Kaya awake dhewe mbiyen ya, Pak. Ampun ngoten niku to, Mbak. Wong Gua niku kan- ki bareng ana sing anyar ki lali sing lawas. Endi sing Ketoke nyemoni ki ketoke. Oh, bajigur e. Bajigur. Nek bajigur ki seger. Lah iya. Beda karo Ya. No, sapa iki mau? Mega.
Mega. Wis senengane sok gawe fitnah kok kowe. Asmara pamundutane. Awale iki biasane kefitnah ning akhire ya wow kok. Aku mbiyen lho, aku. Jarine sengit yo jeburane ndulit. Nah. Iki ada WA lagi. Saking Mas Kentit. Ya. Sugeng dalu Mazda penggemar nyimak dari Tangerang dan sekitarnya nyuwun lagu Lewong Gedruk wajibnya ditransfer nggih ingkang nyekar Mami Niken dan Mbah Baut. Ya, sembah nuwun salam budaya baik di Mas Kentit Mas MS Studio. Ya, sawere 200. Engko nek keri dhewe. Oh nggih. Ngopo kowe mesem ngono kuwi? Meng derek bingung. Sapa? Kowe kuwi lho. Aku nguyum babat. Alah. Deyo sama Rendono aku iki. Wis ngono. Awak dhewe rasa ganggu kene. Ning ketoke malah aku ki seumuran iki. Ayo kok dedek piadene ya padha. Lho nyatane kono nesu jare ora. Dhuwur kene maksude. Sebulane yo cemburu. Ya cemburu, jare ra ngopo-ngopo. Aku seumuran kono nesu. Nggih, coba Pak rangkulan ngene iki, Pak. Ngene iki. Ah ngono kuwi nyo. 50 pucet ta. Nek rangkul meneh. Iya ya. Yo 50. Kekno Mega. Jarene nesu. Gini kok ngenai duit. Hei, kek rene yo. Kekno Mega. Iya. Lah. Kuwi latihan lho, Pak, latihan. Ono Latihan menafkahi. Sayang. Jangan dilihat dari hasilnya ya. Gimana sih, Wo? Waduh. Lah pripun to? Blas ora romantis. Enak tapi aja sipo. Lah napa? Mbah Buyut. Oh iya Mbah Buyut. Iki aku sederma dikongkon. Nggih. Biasa toh model biyen ki mak jomblang. Masa yang-yangan model saiki kok 50. Ning model biyen ki mak coba. Dalane urung entuk apa-apa. Genah ora tekan ngene iki. Pupung kangen. Oh iya. Lah wong niki wau loro kok dadi siji lho. Lah aja fitnah kowe nok. Aku njupuk siji. Ku siji kok. Tampanono. Matur suwun. Jenenge latihan menafkahi. Truk Petruk. Yo monggo Mbak Mega. Ya. Yo, langsung. Napa to Mbak? Pindah nggon lho. Wong kon manggon terus ayo mesakno. Langsung napa? Wah yo nganggo pemanasan aja langsung wis tuwa kok. Mosok iki ngene. Maksude ki bongko. Simbah Buyut ya ngono kuwi. Lah yo maksud iki ben gerak ngono lho. Kuwi udu Mbah Buyut. Kudu leluhur. Leluhur. Apa kok ngene kok yo. Yo monggo. Nyingkar nyingkur Apik yo Pak. Lah gini apik men. Molakno dipilih. Gayane hukuman tekne dolanan HP. Padahal bar WA-an. kelingan awe dhewe. Gandane kang. Gandane apa? Sekarang Kowe do meneng sik tantemi nganti nyututi. Meneng. Urung rampung urusane. Karo kono gandane sekar ora teko. Tenang bae. Ben pokoke. Ben arep dilungsati kabeh yo ben tenang bae. Wong iki wayah limbuhan kok lho bali meneh. Andani kok. Noh. Ora arek sekar sapa? Ye. Anggere kira-kira ke pojok terus gandane ke. Ndak kan ira iso gondo apa ya? Ayo nok Mega. telek. Kowe aja ngemlokno telek kowe. Telek ki arep kaya landhep. Kok iso? Wong gedhe dhuwur midak telek mesti le mlaku jinjit iki ora. Ngendi ana midak telek, wah telek iki yo kan. Iki telek iki cah. Malah rata. Pak, nek ngene ya rata.
Iki apa? Iki apa mosok telek kok ngene to? Mantep tenan telek. Yo yo no. Wis sapa to gebraki kotak? Marem aku. Jane pilek aku anti lali aku. Jare asam lambungnya kumat. Wah. Wis pirang-pirang dina izin jan mari aku. Ning ya kuwi ditelek-telekno ora apa-apa. Ayo Mbak Mega. Nyingkar nyingkur. Baleni meneh. Pak. Menahi dindringan lho. Sing bener. Rasa isin di biasa wae. Sen apa, Prosese. Jeneng wong seneng cen yo nganggo isin. Lah, Jigur. Mbah, ngene wae yo. Engko nek bar limbukan jenengan pun kondur sik. Terus Mangenteni pertelon mriku gelut awake dhewe. Halah. Itu tandanya cemburu mulai nuju Iya. cecak-cecak. Lho nek ora cemburu ngopo dadak gagas? Aki ngono wewe ditantang gelut to. Ngono terus wani gelut. Aku anggere ijen do ijen wani. Lah iya aku ya jendho ijen. Jenengan nang kono ijen, aku nang kene ijen. Nganti esuk ra sida gelut. Ijen yo. Yo. Lelampahan kang Ben iku. si wong iki energik men. Ben iso ngikut. Dadi piye carane Ekone manual ngono ya. Oh iki yo ngajari kok iki. ketoke buwaresane. Iki yo ngajari kok iki. Mbah, Ngeko. sampean mengedukasi ya. Edukasi Untuk mengedukasi tutorial. Ayo no, ayo terus kena. Ayo. Aja digugu bapakmu ngene. Tresno tulus nadyan Aja diganggu. kelingan. Iki dasare sone ya penak. Kelingan buwareso kesusu. Kok seteni. Ayo monggo Mbak Mega.
sik sare cegatan. Anu catetan ora. Cegatan. Ngajak cegatan. Gandane kang Ora usah nganggo ganda. Anggere kepojok cuk gandane Kang. Ya, Mbak Mega Mau digoke. senget, Mungsuh nekat ya terus wae gondah-gondo. Nyapa ta Mbah sembrene-mrene iki? Lho kan yo geser. Oh ya ngene ta. Iya. Waduh. Aja cedak-cedak engko ndak bojoku dijak gelo. Aku wis meh dijak senggel. Ya, Mbak Mega terus ke. Sedenan sakjroning sembah nuwun. Yang muda, kecil, bertalenta ya Bu. Luar biasa, tasih kelas kali SMP. SMP. Walek belok. SMP ngene iki sih ngamuk. Podo sapa, Pak? Padha koncone koncoku. Yo njero awan itu, njero Udah awan. dijak senggel aku. Padha koncone koncoku ya SMP. Ya ndal. Asih wonten setunggal wau. Lewong. Oh nggih. Versi Saking kroncong nggih. gedruk. Gedruk sing dugrak terus jadelke. Menglung. Sejeng. Lewong iki lewong. Tak kira ki lesung ngono kok Ya ya. lesung. Lencong kita. Ngomongane malah. Mangga lewong. Ya wis yo. Hae. Kemana-mana Radio ati sawiji Najan apa tak lakoni Wah. Ning tetep dele-dele. Jadilah nyambi nembang. Ya dibantu Mbak Niken apa Mbak? Anak wedok. Ya dibantu doa moga-moga lancar ya, Nak. Ya. Abdul. Sida apa ki? Sap apa telesonik? Sap. Oh ya sap ya. Wingi aku mun sap kono mulih politron kok lho ra sida aku. Sap. Yo. Sap. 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 Sabdo Pandita
Tase keri tase. Tase wah jalur ya. Hei. Anggere ketekan wong loro iku wis gur mawut. Gendinge. Bablas kok anggere napa bayar ku wis bablas. Boh. Aku dendam ro kowe. Kene nyo ning bali rene kae urung lunas kok senengan ora. Jamak Sri karo oleh 100 kowe nganti terewangi bio. Bablas blangkonku ning endi iki? Kathah lepat nyuwun pangapunten. Bila topik walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Ayo, ya. Wes anggere ketekan wong kae wis lunga tanpa matur nuwun. Iki ana pamundutan, Nduk. Apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minta lagu lali janjine dan lewong. Oh iya lewong wis dipinangkani. Apa lali janjine mengko nek goro-goro. Siap. Lagu ini saya persembahkan buat Bapak Mandor dan keluarga besar Jati Pak Gandung. Yo Jakarta. Yo saka Jakarta. Yang lagi nobar dan kagem paguyuban IKB Salam Kompak. Yo muga tansah kompak lalu. Ya. Matur sembah nuwun. Yo dari Mbak Marmi dan Mas Suyitno saking Jakarta. oh ya monggo dipinangkani. Heeh. Ki mau ya ana pamundutan Joko Tingkir saka Muda Karya. Yo ning urung ana wektune nek karo dipinangkani saiki ora ana wektune. Ora ana nduk iki wis wektune wis jam 1 kurang. Oh iya setengah 1. Lah iya. Heeh ayo neruske lalakon dhisik mergo isih dawa nduk. Oh iya. Gegojekane diteruske engko nek gara-gara. Ya engko nek gara-gara diteruske neh. Ya nek gara-gara ki nek penontone ora gek njur do mulih. Lah iya Iki wis do salong do mulih. lah iya. Penonton daerah kene karo daerah kidulan ki beda. Oh ya ya ora usah bedak-bedake. Aku ya meng ngomong Ya saurunge neruske lakon ki ya kaya biasane ndedonga marang ngersaning Gusti Nduk. ya Kirim Al-Fatihah karo kanggo pepunden dalang. ya Khususan nglaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugroho wae laruhi para pepunden dalang sakno sumantara Al-Fatihah. ya mak tak derake. Wis rampung, Nduk. Ya Ayo neruske lalakon dhisik, Nduk. ayo mak tak derake. Kancaning kang sekar gadong mewah kembang-kembang menor kang
ngesma karo wena lan nayata-yatan Kadikusuma marambar wara kuku sing